Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bro. Kita kembali lagi bersama pemancing bejo. Kali ini kita akan mancing di Tampung Bolo, mencari spot-spot ikan-ikan. Kembali ke perjalanan bro. Kita melewati pasar Jambian ini bro. Ya, pasar lama ini menuju pasar baru. Nah inilah yang udah ini belok ke kiri. Spotnya Ya di sini lah spotnya. Misalnya resik ya. Itu lo mas, Pak mas. Barang ya. Itu loh. Oh ya, kita konek ini ra ngandel loh. Pantes ngono lho ya ayo. Ngawur kene nggo pancing ku ae kambanganmu ngono gegeden kambangan. Wae marem-marem. Yo rasa aja ngodak iwake nglompok dadi siji. Lumayan to yo. Aja akeh-akeh lumutan nek sing ngundul-ngundul niku. Sithik es meneh lho, tipis. Kakean niku, tipis nang ngene lho. Nah, ngono iku. Ora. Wis nglom iki. Duk. Kecekel. Oh, oh, hiburan yang menang ha. Mbok susul apa ora iki? Oh. Tak entekno iwak aja gede. Iwake marem-marem, Bro. Mancing liaran rasa kolam iki. Iwak semene-mene lho. Ah. Ora kamerane itu Mas. Ngomong ngumpyuk rawur. Repot. Kakak gede banget nih ngombe bareng-bareng. Aku gede ambil es teh sih. Gede iku, Mas. Marang wae. Waduh katutan ngono. Yo, iki lho masih setrek lagi, Bos. Setrek ya keberapa iki? Untuk loro lagi dulu. Yo. Ya. Wah, marah-marah. Yo, aja ning dunya. Wah, Wah, gede iku, Mas. Oh. Oh, langsung tengah, Su. nek gak ngandel ya weh. Kira tahu gue mah. Wah, sepede. Tekan bolo-bolo baru iki. Wah, semute iki. Oh, tuh iwak ngene ya. Asam sasuk. Sasuk kete iki. Gak ijel. Apa ini, Mas? Mas, kilo. Wah,